ولا يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله محمد ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه Sadaqallahul Azim. Bapak Ibu jamaah salat maghrib dan jamaah kajian kitab kuning yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tak lupa marilah kita senantiasa memanjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini kita masih diberikan nikmat oleh Allah, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, sehingga kita bisa berkumpul, bertemu di sini dalam rangka untuk thalabul ilmi. Semoga dengan kita senantiasa menambah sakofah keilmuan kita, keimanan kita semakin meningkat, ketakwaan kita semakin meningkat, sehingga dengan bertambahnya iman, meningkatnya ketakwaan kita, Allah semakin memberikan ridho dan keberkahan di dalam kehidupan kita, berkah dunia dan berkah akhirat nanti. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tentu marilah kita senantiasa curahkan, haturkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kita senantiasa menjaga atau melaksanakan sunnah-sunnah Rasulullah dalam kehidupan kita, kita termasuk umat yang dicintai oleh Rasulullah dan dimudahkan untuk mendapatkan syafaatnya nanti di yaumul akhir. Amin ya rabbal alamin. Mari kita buka pertemuan kita atau majelis kita dengan bacaan Ummul Khitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, langsung saja kita dengarkan bersama kajian kitab kuning yang disampaikan Ustadz Sugiarto. Waktu dan tempat disilahkan. Tafadhol Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana wa bi'ulumihi bid-dharaini amin. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu jamaah ingkang kula hormati, sepindah melih tawi saderengipun kula ngemutaken materi kala wingi bilih kita menika dipun anjuraken kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supados kita menika lelenggahan duduk bersama kalih para alim ulama. Sampun ngantos kita menika tebih utawi lari dari para ahli ilmu lan ahli fikih. Ngoten nggih. Keranten cobane Allah Subhanahu wa taala menawi kita menika menebihi ulama, menebihi tiang-tiang utawi piantun-piantun ingkang pinter, alim agami, ugi alim babagan ilmu syariat, mongko Gusti Allah Subhanahu wa taala badhe nurunaken balak tigang perkawis. Ingkang sepindah inggih menika dipun cabut barokahipun anggenipun nyambut damel. Ingkang kekalih inggih menika Allah badhe ndugekaken atau menjadikan seorang pemimpin yang dolim. Ingkang terakhir inggih menika yakhrujuna minad dunya bighairi imanin. Inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala badhe mejahi tiyang kala wau kanthi mboten betoki iman. Ajrih to nggih. Niki bahaya nggih, bahaya pramila kita menika kedah celak kalih para alim ulama, ahli ilmu, ahli ilmu fikih lan para
piantun-piantun utawi orang-orang yang gadah ilmu. Menika kedah kita celaki. Sampun ngantos kita tebi, bahkan sama sekali kita tidak pernah mengenal, atau bahkan kita tidak mau menyerap, mboten purun nyecep ilmunipun. Niku eman saestu. Kranten satu ulama itu dicabut oleh Allah utawi dipun sedani kalih Allah Subhanahu wa taala, itu termasuk malapetaka besar. Terus ninggalipun para alim ulama niku termasuk petaka besar. Kecuali ada penerus-penerus utawi generasi yang bisa menggantikannya. Nah niku lho pramila tanda-tandhanipun kiamat salah setunggalipun nggih menika telasipun para ahli ilmu. Nah niki namung ngemutaken pelajaran kala wingi. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, nasihat ingkang salajengipun nggih menika An Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu an. Terus diriwayataken saking Khalifah Abu Bakar niku ngendikaaken man dakhala, man utawi sapa wonge iku dakhala manjing sapa man al-qabra ing kuburan atosipun sedo bila, betul bahasa Indonesia lagi bila niku bahasa Arab bila zatin kelan tanpa sangu fakaan nama rokiba mongko kaya sak temene tiyang kala numpak al-bahra ing segara bila safinatin kelanwa tanpa perahu. Atosipun ketika orang niku sampun sedo manjing wonten ing alam kubur tanpa nggadahi bekal ingkang sae anil amali sholih inggih menika saking amal-amal ingkang pas, ingkang pantes, atosipun pantes niku sholih niku sae. Pantes dipun adepaken Gusti Allah. Pantes dipun catet amal-amal kesaenan kalih malaikat lan dipun setoraken kalih Allah Subhanahu wa taala. Itu termasuk tiang-tiang ingkang boten bejo. Atosipun dipun ngendikaken ten mriki ay fayahriku gharqon, mongko bener-bener kerem niku ndelep betul-betul manusia yang ketika masuk di alam kubur tanpa mempunyai bekal amal-amal yang soleh, mongko tiang kalau benar-benar tenggelam sedalam-dalamnya, rugi. La khalasalahu illa man yunfidhu kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amal mayitu fi qabrihi, mal mayitu ora ana mayit atosipun tidak ada satupun mayit fi qabrihi di dalam kuburnya, wonten ing dalam kuburanipun illa kal ghoriki, kecuali kaya dene wong kang kerem, wong kang ndelep, al mughawwasi kang njaluk pitulungan. Istighosah niku lho. Al mughawwasi niku termasuk maf'ul bih. Dados kados dene tiyang ingkang kerem tur jaluk tulung. Dados niki gambaran dumateng kita sedaya bilih ternyata alam kubur itu adalah sebuah dimensi yang tidak bisa ditembus oleh siapapun. Dados ngendikanipun Kanjeng Nabi, mayit nek wonten pesarean niku ten alam barzah, maksud niku ten kubur niku alam barzah, itu seperti halnya orang yang tenggelam kerem ingkang jaluk tulung. Apasipun rata-rata utawi al-ghalib umumipun inggih menika tiang-tiang ingkang sampun seda menika tiang ingkang kerem ingkang njaluk tulung. Saking betahipun petulungan saking tiang sanes. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu yang dipurahmati Allah Subhanahu wa taala, niki nedahaken bilih alam kubur niku menak napa mboten menak? Sinten ingkang sampun ngrasaken? Wonten sing ngrasaken dereng nggih? Dereng nggih, ternyata luar biasa alam kubur niku. Dados bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, niki ndelasaken bilih monggo kita menika ngathah-ngathahaken amal kesaenan. Salah setunggalanipun hifdzul lisan. Nah, niki nggih contoh amal soleh niku lho nggih, hifdzul lisan. Inggih menika njaga lisan. Ingkang sampun kala jelasaken teng ngajeng
beberapa pertemuan kemarin, kita ini harus pandai-pandai saestu-estu anggenipun jagi lisan. Sampun ngantos ketrucut anggenipun kita ngendikan satu kalimat pun atau satu kata, ten pundi satu kata itu bisa menyakiti hati orang lain. Betul-betul hifdzul lisan. Nek wonten surat Al-Qur'an, wonten surat Al-Hujurat nggih ayat 11 ngantos 12 insyaallah di menika wonten dipun jelasaken. Nek hadisipun Kanjeng Nabi, man hafidha ma baina syafataihi nggih. Barang siapa orang yang mampu menjaga sesuatu di antara dua bibirnya yaitu lisan, dakhalal jannah mongko mlebu swarga sapa man al jannata ing dalem swarga. Begitu luar biasa lisan itu. Itu kalau terkait dengan menjaga lisan niku ukurannya mboten kok wong niku sugih miskin doa fa'lah sampai nunggale mboten. Ning di sini difokuskan kepada semua orang yang dirinya merasa beriman. Ya ayyuhallazina amanu. Matan wonten surat Al-Hujurat. Wahai orang-orang yang beriman, he wong kang padha iman, la yaskhar, aja sok ngino, aja sok menghina. Sapa kaumun an kaumin saking kaum yang lain. Artinya asa ayakuna khairan, sing kok ina kuwi durung karuan elek tinimbang sing ina. Pramila saestu bapak-bapak ibu-ibu, dunia ini kan ngoten nggih. Dunia ini panjenengan nggih ngoten bisa masuk Islam karena lisan. Nggih mboten? Asyhadu alla ilaha illallah. Panjenengan saged menghalalkan sesuatu yang dulu haram, contohnya nikah. Nikah riyen niku nek dereng diucap qabil tuh kula tampi jenengan dereng saged kalih garo jenengan nggih. Itu gara-gara apa? Lisan. Itu kalau kita gunakan menawi kita gunakan ingkang saya ini pun Masya Allah luar biasa. Derajat kita akan tinggi melambung ke atas langit sana. Di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Menawi nek kita mboten saged jagi lisan kita, mongko kita nggih asor tinimbang kewan. Napa kewan niku asor maksudipun tidak adanya akal untuk mereka. Mereka hewan nggih maksudipun. Bapak ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dunia itu nanti juga akan rusak wonten ten wingking nggih wonten babakan lisan juga wonten. Dengan lisan inilah dunia itu juga akan hancur. Dengan lisan inilah peradaban manusia juga akan hancur. Dengan lisan inilah manusia itu nanti di kemudian hari, di zaman-zaman tertentu akan terjadi fitnah-fitnah besar, adu domba yang sangat besar, sehingga gara-gara lisan inilah luar biasa itu kehidupan dunia ini. Pramila sampun jelas dipun ngendikaken Kanjeng Nabi, man hafidha ma baina syafati dakhala jannah. Monggo pantes tiyang ingkang saged njagi lisan mlebet dumateng swarganipun Gusti Allah. Pantes karena dengan lisan dia bisa melambung derajatnya tinggi di hadapan Allah, bisa jadi dia jatuh dengan sejatuh-jatuhnya sebagaimana orang itu jatuh sebagaimana hewan. Asar maksudipun. Pertama ini hifdzul lisan. Nah, ini ku sangu ingkang sae maksudnya. Azadus sholih nggih menika niki contoh niku njagi lisan Pak Bu nggih. Bu. Ngatos niki. Wis saestu. Lho, apakah lisan itu nggih nek dipun jelasaken mriki wonten surat Al-Baqarah ayat terakhir. Ayat terakhir kan wonten lillahi ma fis samawati wal ard wa in tubdu ma fi anfusikum. Dados napa ingkang dipun ucapaken secara jelas itu nggih tercatat. Autukhfuhu yuhasibukum billah, utawa sing samar-samar ae fi dzihni nggih menika wonten jerone ati. Jenengan menggalih sesuatu yang negatif, yang sifatnya maksiat, itu akan tercatat oleh Allah Subhanahu wa taala, malaikat-malaikatnya Allah yang ada di kanan kiri kita. Autukhfu pertelo tubedu niku pertelo niku jelas, tukhfu utawa samar. Samar niku nggih wonten penggalih jenengan. Mboten menah galih napa-napa jenengan. Mboten nggih? Wah, atine resik-resik sedaya. Amin alhamdulillah. Niku penting. Pramila nek lajengipun ayat kan yuhasibukum billah mongko bakal dipun hisab saestu niku. Tapi subhanallah fayaghfiru liman yasha.
mongko Gusti Allah nggih ngapunten dumateng tiyang-tiyang ingkang dipun kersakaken. Niku menggahipun tiyang ingkang tobat. Pun mandhek boten ngginakaken lesane ingkang boten sae utawi jorok. Terus fayu'adzibu may yasha, lan Gusti Allah nggih bakal ngazab utawi nyiksa dumateng tiyang-tiyang ingkang dipun kersakaken. Menggahipun tiyang ingkang boten purun tobat, nek boten rasan-rasan nuwun sewu nggih gawatel ilate nggih wonten niku. Ten pundi-pundi jelalah pendamelanipun namung rasan. Ginakaken lesan boten sae. Ternyata bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah, lesan menika al-lisanu yartafi'u bisa munggah derajatipun tiyang kala. Dia bi zikrillah, kelawan zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mendel-mendel layah-layah subhanallah. Kan jenengan mestine nggih pun pernah mireng to, dua kalimat yang bisa memperberat timbangan. Ringan diucapkan, enteng anggenipun ngucapaken, ning abot wonten timbanganipun Gusti Allah. Subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdihi. Niku genep setengah jam mun ewon-ewonan. Saestu niku. Ning napa lah niki butuh kebiasaan. Dados diwaos kawula matur gara-gara lesan niki saged munggah derajatipun manungsa menawi lesan niku kita ginakaken ingkang sak-saenipun. Wonten malih niki shollu sholawat. Sholawat. Zikir sholawat. Ya sholawat napa mawon monggo. Jenengan ngersakaken sholawat model napa? Atasipun jenis sholawat yang bagaimana monggo. Minimal sallallahu ala Muhammad. Luar biasa. Satu kali kita mengucapkan man sholla alayya sholatan wahidatan fa'alaihi asyru hasanatin. Kan ngoten hadis ini. Sok sintenipun tiyang ingkang purun sholawat dumateng ingsun Kanjeng Nabi, fa'alaihi mongko iku wajib ing atase tiyang kala asyru hasanatin sedasa kesaenan. 10 kebaikan yang didapat itu ucapan setunggal sholawat. Itu secara zikir sholawat lewat lisan. Apalagi mungkin dipun praktekaken secara amaliyah jasadiyah nggih menika nglampahi sunah-sunahipun, salat sunah, infak sedekah, kathah sunah-sunahipun Kanjeng Nabi kathah. Monggo kita ginakaken organ tubuh kita ingkang wonten niku kita ginakaken ingkang saestu-estu, lesan nggih zikir. Napa niku badan nggih amal ubudiyah. Monggo otak untuk memberikan napa niku ide-ide berlian. Monggo. Saestu organ tubuh kita itu bagi orang yang berilmu semuanya ibadah. Sare pun ibadah. Kan wonten dipun jelasaken asyaddu ala syaitani min alfi abidin. Dados tiyang ingkang ahli ilmu niku satu orang ahli ilmu itu lebih ditakuti syaitan tinimbang 1.000 tiyang ingkang ahli ibadah ning mboten gadah ilmu. Syaratnya niku lho nggih ahli ibadah ning mboten gadahi ilmu niku syaratnya. Dados kok mboten lebih ditakuti orang yang ahli ibadah tok mboten ning bila ilmin kelawan tanpa ilmu. Dados lebih tinggi derajatnya satu orang berilmu daripada 1000 orang ahli ibadah tapi tidak punya ilmu. Itu lebih ditakuti setan. Sebab Bapak Ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, salajengipun temriki adalah fushun syadidun. Nah, kita dilarang untuk napa niku? Cetil niku napa to mriki? Bakhil. Itu karakter loh, Pak. Menawi jenengan kita sedaya niki nuwun sewu, kita sedaya niku nek pengin nggadahi amal ingkang sae, ini kan hablum minanas hubungane iki. Hubungan hablum minanas sampun ngantos kita menika nggadahi karakter cetil. Loh, kalau mboten nggadahi bondo bakhil atau pelit itu tidak harus dengan harta saja. Gusti Allah niku adil. Temriki bila artinya pun klan tanpa malin bisa, dengan tanpa uang pun bisa. Dengan cara apa? Al-fikro pakai kaf nggih menika pemikiran. Pemikiran apa nggadahi ide-ide brilian monggo dipun sampaikan. Nggih. Itu termasuk mboten pelit. Wis pinter saya nggih. Wis pinter ya gak gelem kai ide-ide blas, mungkin nek ten mburi nyelentak wonten mboten niki. Mboten wonten nggih. Lah terus nggih nggadahi bondo donya nggih mboten pernah ngedalaken masyaallah nggih. Dados al-fikron niku tujuane napa? Kita menika kedah ngasih ide-ide supados napa? Ihyauddin.
Inggih menika nguripaken agami dengan akal pikiran kita sedaya inilah peradaban manusia itu akan terjaga sampai hari kiamat. Bentenipun menungso kalih jin kan ngoten niku. Inggih menika kita ini manusia itu punya pemikiran sekaligus akan merubah peradaban. Nek jin kan mboten. Jin itu belajarnya kepada manusia. Nggih nuwun sewu. Atasipun mereka di dunia sana niku mboten gadhe peradaban. Mboten wonten kok nyetak pesawat niku mboten wonten lho. Maklap ngoten mudugi pundi-pundi nggih napa pesawat. Ya. Manusia dengan akalnya mampu seperti apa yang bisa dilakukan oleh mereka walaupun itu butuh waktu. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun tamen niki dipun ngendakaken hammul akhirat. Nun sewu nggih. Hammud dunya. Hammud dunya niku terlalu sedih memikirkan dunia. Ini bahaya. Jadi itu harus kita jauhi agar kita mempunyai banyak amal soleh. Kebalikannya nopo? Hammul akhirah. Inggih menika sedih terkait dengan akhirat. Hubungannya kenapa niki? Al husnu fil umuri al muta'allaqati bid dunya sara mutliman. Wal husnu fil umuri al muta'alliqati bil akhirah fasara munawwaron lil qalbi. Atosipun tiyang menika nek gelisah babakan donya mongko bakal dadi pepeteng matengi manah lil qalbi. Maka ada kalimat bijak yang tersampaikan kala ini ten mingke nggih kula pun hafal niku. Terus orang yang mencari dunia itu satu tidak akan pernah ada batasnya. Dan dia tidak akan pernah mendapatkan semuanya. Yang terakhir dia akan dimakan habis oleh waktu. Nah, niku efek daripada orang yang terlalu cinta terhadap dunia. Terlalu loh nggih. Jenengan kertas terlalu. Itu mboten pareng. Ya. Terus wahamul akhirah inggih menika tiyang ingkang gelisah, sedih babakan akhirat niku nurun fil qalbi inggih menika cahaya utawi nur wonten ing manah. Atosipun napa? Sedih babakan pripun? Al husnu fil umuri al muta'allaqati bil akhirah. Inggih menika kita menika sedih terkait babakan akhirat sara munawiron sehingga dadi nur lil qalbi ing dalem manah maring ati. Atosipun kados pundi ibadah kita ditampi napa mboten, sudah berapa banyak amal-amal yang sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, mengke pripun ten akhirat, mengke pripun anggen kita tanggung jawab dumateng Allah Subhanahu wa taala, mengke pripun kita bertanggung jawab apa yang sudah kita lakukan tiap harinya. Kados hifdzul lisan kala wau, mulai enjing wau ngantos sakniki itu kata-kata terbaik yang kira-kira diterima oleh Allah niku kalimat sing napa mawon dibandingkan yang ditolak oleh Allah ini kados. Kita harus bisa seperti itu. Orang ingkang mampu utawi saged bedakaken sedih babakan akhirat kaliyan donya, insyaallah kita akan bisa mampu hamidul fi'al, akan mampu mengerjakan sesuatu atau pekerjaan yang terpuji. Sehingga itulah yang menjadi zadun utawi sangu bekal dalam kehidupan kita. Kangge napa? Ngadep dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tentunipun yang terdekat ini kita itu untuk menghadapi kematian. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun dipun jelasaken wonten mriki kita kedah tarkul maksiat. Nah, niki ngatos-ngatos nggih. Itu sebagai bekal untuk menjadikan dalam kehidupan kita itu bisa buat bekal nanti. Tarkul maksiat. Kullu maksiatin nasyiatun an syahwatin. Saben-saben maksiat nasyiatin tumbuh tukul an syahwatin saking syahwat. Dados namine maksiat niku pasti tumbuh sumbernya dari syahwat. Itu maksiat. Lah kok bisa ngoten? Fa innahu yurja ghufranuha ail maksiat wa kullu maksiatin nasya'at an kibrin. Salah setunggalipun tiyang ingkang nuwun sewu yang melakukan maksiat itu rata-rata nuwun sewu tumbuh
dari awalnya adalah kibrin. Nggih menika napa? Sombong, adigung-adiguna. Nek bahasane kitab niku kumoluhur. Kumoluhur itu dakwal fadli, ngaku-ngaku utama. Iki lho aku, sapa sira sapa ingsun. Aku ki lho. Nah, aku ki lho. Pokoke nek pun aku ki lho pun wis Mas. Pun liyane serane apa-apane. Kibrin itu bahaya, Pak. Kibrin sombong niku bahaya. Kanten napa? Mboten kedah dengan ucapan. Sombong niku mboten kedah ngangge ucapan. Nulayani bedani dumateng lintunipun niku berbahaya. Nyapa dadak ngono wi lah. Misale ngoten. Itu ada kesombongan yang ada pada diri kita. Terkadang kita niku mboten nyadari. Bahwasanya la tahtakir mangdunaka, la tahtakir aja sok ngina sapa sira kabeh man ing wong dunaka ing sakliyane sira. Nyapa kok ngoten lho. Fa innahu falikulli syai'in masiyah. Mongko sesungguhipun sejatosipun saben-saben suwiji menika duwe kelebihan piyambak. Jenengan mboten pareng sing pejabat nggih kedah merakyat, sing merakyat nggih kedah hormat. Ngoten mawon. Kita enggak boleh menghina. Senajan mboten kalih ucapan. Terkadang niku kalih nuwun nggih, praupan nggih saged lho nggih. Napa? Pasang wajah mboten seneng nggih saged. Itu ada sifat kesombongan juga. Tapi tipis alus. Kok berbahaya niku napa to Pak Bu? Li'anna maksiata iblisa mongko sak temene krana sak temene maksiate iblis kana asluha minal kibri. Iblis menika aslinipun maksiate namung setunggal. Nggih niku napa? Sombong. Masya Allah. Niki nek dituru menungso berarti rencang niku ngoten. Pramila pun to rasa sombong gumedelan sak pinunggalanipun niku monggo saestu-estu sekedhik mboko sekedhik kita tinggalaken. Jangan merasa besar kita nih. Sampun ngantos kita niku merasa yang paling penting, yang paling baik, dawal fadli. Nah, ngoten. Nah, kados yas'umu annahu khairun min sayyidina Adam. Nuwun sewu nggih. Nyono sak temene nek napa niku iblis menika khairum min sayyidina Adam. Langkung sae tinimbang Nabi Adam. Masyaallah. Padahal niku sing merintah Gusti Allah. Wonten surat Al-Baqarah kan wonten niku. Di napa niku fasajadu illa iblis kan ngoten nggih. Aba wastakbara kana minadh dhalimin. Terus ketika iblis itu diperintah king sujud boten purun. Masya Allah. Karena merasa dirinya lebih baik, dawal fadli, ngaku-ngaku luweh utama, ngaku-ngaku luweh pinter, ngaku-ngaku luweh apik lah niki lho. Ya kita nggih ngoten boten pareng, merasa diri kita itu lebih baik daripada saudara-saudara kita. Biasa-biasa mawon. Niku malah langkung sekeco. Niku latihan, monggo. Terus li anna zillata nuwun sewu nggih. Wa li anna zillata sayyidina Adam alaihi salam lan krana sak temene keplesetipun Kanjeng Nabi Adam alaihi salam kana asla minasyahwat. Atosipun napa Kanjeng Nabi Adam menika kepleset anggenipun nglampahi maksiat utawi dosa, salah nggih mboten nganu nggih, salah, kesalahan itu sebetulnya aslinya dari syahwat, keinginan. Keinginan. Mangke dipun bedakan. Bisa babi istiyaki ila zauqi samrati syajarati syahwat. Ngene sebab kepengin Nabi Adam maring ngicipi buahipun ingkang arupi syahwat. Saat niku ingkang dipun larang kalih Allah niku lho, napa pohon kuldi. Ya niku lho. Almanhi kang dipun cegah anha adoh saking sajarah. Atosipun wit-witan ingkang dipun larang kalih Allah menika Nabi Adam nika pengen ngicipi. Lah pengen ngicipi Nabi Adam nika krana syahwat, bukan karena kibrin. Peh aku Nabi Adam wis gak apa-apa, peh aku nabi, mboten ngoten.
Ning itu karena syahwat, murni karena syahwat. Lah syahwat niku biasanipun badhe ngiring dumateng manungsa kepada hal-hal yang jelek. Innan nafsala ammaratun bisu, wonten Al-Qur'an wonten. Sejatosipun nafsu, syahwat menika mesti ngajak dumateng keawonan. Lah, nek hakikate ing dalem babagan Nabi Adam niku kathah dipun jelasaken bilih Kanjeng Nabi Adam sejatosipun mboten nglampahi dosa. Nah, pripun lere ngeten. Napa niku iblis ketika itu menggoda Nabi Adam. Gitu. Dalam Adam, iki aku diperintah Gusti Allah. Kowe wis oleh mangan wit kuldi. Nah, napa ingkang saged kita ambil itibare niki? Allah. Iblis menika menggunakan nama Allah untuk memerintah Nabi Adam, nek kowe dam wis oleh mangan buah napa wit kuldi atau buah kuldi. Dados Nabi Adam saking khauf ajrihipun Nabi Adam kalih Gusti Allah mireng ingkang merintah niku Nabi napa Gusti Allah, mongko sekonyong-konyong Nabi Adam menika langsung melaksanakan apa yang disampaikan iblis. Walaupun iblis itu sebetulnya berbohong. Kok saged ngoten? Contohnya awake dhewe mawon. Kinten-kinten wae. Kula ngapusi Pak Nanang ngoten ya. Pak Nanang jenengan ken sowan dumateng dalemipun Pak Bupati. Jam 09.00. Kinten-kinten Pak Nanang bidal napa mboten? Mboten nggih. Padahal sing merintah niku Pak Bupati ngoten lho. Pasti ada rasa ketakutan. Nggih napa mboten? Nah, karena ada rasa ketakutan inilah Pak Nanang berangkat. Padahal itu dari saya itu adalah berbohong. Sama dengan ketika Nabi Adam. Nabi Adam itu ketika mendengar kalimat Allah memperbolehkan, maka Nabi Adam pun melanggar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena ada rasa takut, bukan karena melakukan kesalahan sebetulnya secara hakikatnya. Ini adalah litarbiyah untuk pendidikan bagi penerus-penerus Nabi Adam, bahwasanya ketika disebut nama Allah Subhanahu wa idza wajilat qulubuhum, maka ketika disebut nama Allah Subhanahu wa taala bergetarlah hatinya. Mboten mikir kuwi iki ngapusi utawa orang, mboten mikir pun tiyang niku nek pun disebutaken namanipun Gusti Allah pun perintah. Apa isi dari perintah itu? Padahal sing ngomong nggih ngapusi. Masya Allah. Itulah kisah sedikit terkait Nabi Adam. Sampun ngantos kita nggak ada pemahaman bila Nabi Adam itu melakukan dosa mboten. Secara syariat nggih ketinggal. Akan tapi itulah disebabkan karena syahwat, bukan karena kesombongan. Lah bentene ngeten. Wonten penjelasan mriki ternyata Allah Subhanahu wa taala ngeten. Dipun ngendikaken tiyang ingkang nglampahi maksiat yang karena nafsu syahwat itu ada harapan untuk mendapatkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nun sewu nggih kula wangsuli nggih. Tiyang ingkang nglampahi maksiat yang dilakukan itu karena dari nafsu atau syahwat, maka itu ada harapan untuk bisa saged dipun ngapunten dosanipun kalih Gusti Allah. Bal akan tetapi bila melakukan maksiat itu bukan karena nafsu, artinya bisa babi kibrin dengan sebab sombong, masya Allah, lahu firolahu, mongko ora dipun ngapura oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah atasipun apa? Betul kan wonten hadisipun Rasulullah tidak akan masuk surga manusia yang di dalam hatinya ada sifat sombong. Tidak akan masuk surga. Karena al-kibru niku nek ngendikanipun tiyang sepuh-sepuh riyen rasukanipun Gusti Allah. Yang layak untuk sombong itu namung Gusti Allah. Ini bekal kangge kita niku sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila kesombongan itu harus kita buang jauh-jauh. Kesombongan karena kekayaan kita, kesombongan karena kepintaran kita, kesombongan karena ibadah kita sekalipun harus kita buang jauh-jauh sifat sombong.
Seberapapun ibadah kita biasa saja. Ataupun biasa itu jangan munculkan sifat sombong. Kalau kita pandai di hadapan manusia, alhamdulillah. Kalau kita juga beramal banyak di dunia ini, alhamdulillah. Sampun ngantos muncul sifat-sifat dawal fati. Aku iki lho sing luweh apik, aku iki lho sing paling utama, aku iki lho sing paling dan paling. Ngapunten, karena tiang-tiang ingkang ngoten niku tipe-tipenipun utawi sifat-sifat utawi ciri-cirinipun setan lan iblis. Sombong. Mboten pareng. Sombong niku mboten kedah mlakune mbegege, mboten kedah ngoten niku. Padahal itu juga termasuk salah satunya. Tapi tidak harus seperti itu. Bagi orang yang berilmu, nun sewu niku. Wali alimil ilmi, bagi tiang ingkang berilmu. Lah nun sewu nggih, sombonge tiang belum fakih berumangka utawi sombonge tiang ingkang ahli ilmu inggih menika tahkiron, nganggep remeh ilil ghairi maring wong liya. Tetep terkadang nganggep remeh, nganggep sepele dumateng tiang sanes. Oh iki ora mondok, iki ora belajar agama. Nah, mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng. Tidak boleh. Nggih, mboten pareng. Fala yajuzu alai, tidak boleh seperti itu. Niki meneng sedaya niki pripun ngantuk. Mboten ngantuk ya? Serius nggih. Masyaallah. Enten niki lho Pak Bu. Dados niku karakter kejiwaan nggih. Dados temen iki materi kejiwaan. Ruh. Niki dedaharanipun ruh. Karena dengan ruh inilah amal-amal yang zahiriyah kita itu akan terjaga dengan baik. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, fa innaha tatasya'abu minha adzunuba al-kibar. Nggih menika monggo sak temenipun memunculkan dzunub, memunculkan dosa-dosa niku ternyata yang paling berbahaya nggih menika al-kibr. Nggih menika sifat sombong. Nah, ajrih. Tiang pinter niku lho, wah godane gede sombong, Pak. Tiang pinter niku godane nggih sombong, sami. Tiang sugih nggih sombong. Tiang nun sewu bahasanipun tiang melarat nggih sombong. Godane nggih ngoten niku. Dados ternyata sifat sombong itu tidak hanya menjangkit kepada orang-orang yang pandai. Tidak harus kepada orang-orang yang kaya. Ini bisa masuk, bisa terjangkit kepada siapapun. Pramila temriki dipun ngendikaken oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika la saghirata ma'al israr. Inggih menika tidak ada dosa kecil bila itu dikerjakan secara terus-menerus. Rentetane ngoten niku. Jadi tidak ada namanya dosa kecil ketika itu dikerjakan secara terus-menerus. Berarti walaupun niku alif nek dikerjakan secara kontinu itu bisa menjadi besar. Sombong nggih ngoten niku. Sakniki sombong sekedhik terus dilampahi-lampahi akhirnya menjadi besar. Meremehkan orang. Ketoke meremehkan niku mau marem iso marem uripe ngoten. Wah niku bahaya. Nek ora ngelokne wong misale hidupku enggak tenang, mboten sampun mboten pareng ngoten niku nggih. Dados di dalam kehidupan manusia niku nuwun sewu nggih, kita menika kedah ngatos-ngatos tambihun. Peringatan bagi kita semuanya yang ahli ibadah, panjenengan wonten masjid mriki. Ahli zikir, ahli ilmu, ngatos-ngatos, berbahaya. Dados sifat-sifat kibrun niku menjangkit kepada siapapun. Yang mungkin mboten kita sadari. Nggih Pak nggih, Bu. Mengke mantuk ke mriki, oh iki lho ora gelem ngaji iki jane karepmu piye? Ngene iki lho ngaji misale ngoten. Nggih sampun ngoten biasa-biasa mawon. Nek sing sae gunakan lesan ini untuk mengajak kebaikan. Kita menika kan adalah seorang pendakwah ngene mboten Pak? Kita semua ini adalah seorang pendakwah. Sedaya Pak. Masa nggih kita menika pendakwah. Panjenengan saged dakwah napa? Harta benda nggih monggo. Panjenengan saged dakwah dalam hal ngajak ten masjid monggo. Ajeng dakwah babakan napa niku ceramah nggih monggo.
Dados menungso menika dipun tetahaken kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala supados purun dakwah amar ma'ruf nahi mungkar. Ning nggih kedah ngertos carane. Dan niku wau hifdzul lisan nggih ngatos-ngatos. Gunakan lisanmu dengan kalimat-kalimat yang baik, falyakul khairon auliyas mut. Nek mboten saged matur ingkang sae-sae, lebih baik mendel. Nah, ngoten lho. Tapi kalau ada sesuatu yang harus kita ucapkan baik, itu harus kita ucapkan, maka ada kewajiban bagi kita untuk mengucapkan yang baik-baik. Sampun ngantos nek nggen kula niku angger jeplak. Wonten nggih mriki? Mboten pareng nggih. Nek wong liwat ngemis, yo biasane nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Ngiyanteng gagah ngemis ngono. Mboten pareng lho Pak ngoten niku. Mboten pareng. Mengucapkan kata-kata niku mboten pareng. Kok ngoten? Nggih seandainya jenengan mboten cocok, mboten sarujuk, mendel mawon. Karena setiap kata nuwun sewu nggih, setiap kata yang kita ucapkan yuhasibukum bihillah, bakal dipun hisab, dimintai jawaban. Duka niku awon, duka niku sae mendel pun. Kalau jenengan saged napa niku matur ingkang sae, ucapanlah yang baik-baik. Wis ora ngekeki maido. Wes kayak undang-undang barang kan. Biasanya kan ngoten, sik njaluk. Jane niku nggih pun ngertos niku wis pokoke mendel. Wong poso meneng niku angel. Nggih. Lisan niku angel saestu. Pramila bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, kita emut bilih wonten niki dipun jelasaken bilih wawailun. Wawailun niku mboten rokowel mboten. Halakun syadidun, inggih menika kerusakan yang betul-betul rusak ketika liman kedue wong laisa lahu amalun sholih, ingkang pripun tiyang ingkang boten gadahi amal ingkang sae. Terkadang amalnya pun kadang tapi rusak. Wonten gara-gara lisan. Kan ngoten. Dua dipun jelasaken gara-gara sombong, hangus di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya betul, siapa yang mampu menjaga lisan dakhala jannah. Jadi jangan iman-iman. Terus modal besar ingkang sampun kita gadahi salat, siam, haji, infak, sedekah, salat sunah, siam sunah, berbuat baik banget kita jaga. Jangan apa ya? Salah satunya nggih niki, sifat-sifat ingkang boten dipun remeni Allah niku betul-betul kita jauh. Sehingga amal-amal kita sedaya niku tansah aman. Biar tidak napa halakun syadidun niki menika kerusakan yang berat, sangat berat bagi orang-orang yang di sana senantiasa tidak menjaga sifat-sifat yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan berarti nuwun sewu ingkang kula jelasaken ten ngajeng bukan berarti ketika kita berbuat maksiat karena nafsu kita wis gak apa-apa engko njaluk sepuro nggih mboten ngoten lho nggih. Engko peh disepure terus wis aku tak nglakoni sepenting ora sombong. Nggih mboten ngoten. Nggih mboten ngoten lho. Mboten, tidak boleh seperti itu. Walaupun itu tidak muncul dari sifat sombong, misalnya krana syahwat misalnya. Wis contone napa niki? Nek ta mriki contone tahkir kala wau. Bisa jadi dalam kehidupan kita syahwat itu keinginan sesuatu. Misalnya nuwun sewu, seharusnya uang, katakanlah uang ya yotro itu seharusnya dikasihkan keluarganya, akan tapi karena keinginan nafsunya dia tidak mau memberikan harta benda itu untuk keluarganya, tapi untuk kesenangannya dirinya sendiri. Lah niku mboten pareng. Itu syahwat namanya. Tumbas rokok, anake njaluk buku mboten tumbasne, nek tumbas rokok enteng, gitu. Gimana mboten niku, Bagong? Niku kan sahabat niku. Keinginan nafsu belaka. Lho niku kathah ngen kula nggih kathah ngoten. Nek dijaluki yatra yogane, lak balik njaluki dhuwit ae. Engko nek dong wayahe pinten ya? Sore ae berapa? Nek ra sore 22.000 enteng, padahal kalih dinten pun telas, setunggal dinten telas mah. Yogane lho gang 1.000. Nggih mboten ngoten niku Bagong. Itu sahabat, walaupun itu bisa diampuni oleh Allah, itu juga maksiat Pak Bu.
maksiat terhadap keluarga. Itu juga termasuk maksiat dan itu dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu an-syahwatin saking syahwat. Itu ada harapan untuk bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya yang penting mboten sombong. Sombong niku napa? Aku ilmune wis akeh nyapa dadak ning majelis zikir, majelis ilmu barang. Iki sombong niki. Sinten lho wong tuntunanipun Kanjeng Nabi niki lho Pak, kula paringi pirsa. Golek ilmu mulai saking buayan ibu, ayunan nika ngantos cempuren. Nggih to? Jadi seberapa tinggi pun ilmu kita ketika sekarang ini kita tuh ilmu kita banyak, tinggi. Itu tetap kita itu dituntun oleh Rasulullah supados pados ilmu. Mungkin pecah jenengan mboten ditalken, mboten dituntun kalih sederek kadang mitra bingung jenengan. Kan butuh ilmu kita. Butuh dipun tuntun itu ilmu. Pramila jelas pertelo nek Kanjeng Nabi niku nek ngendikan mesti wonten benere. Niki untuk mengantisipasi bagi tiang-tiang ingkang sombong. Ilmune wis dhuwur iso ngelek-ngelek kono, fitnah ABC. Krana ilmune dhuwur, ilmune kathah. Mboten pareng senajan ilmune tingkat pinten to. Nek ngino, nek memfitnah tetep itu dosa. Ampun kula matur teng pundi-pundi ngoten niku. Sing leres pripun? Katakanlah yang baik-baik. Kalaupun jenengan mirsani mboten seneng, mendel pun. Kalaupun itu menjurus ke hal-hal tertentu, bicaralah yang baik-baik. Tabayun bahasane nek tenano bahasa Arab tabayun, klarifikasi. Dan itu tidak harus di forum besar yang itu bisa memalukan saudaranya sesama Islam, sesama Muslim. Pramila bapak-bapak ibu-ibu ingkang dipurmati Allah Subhanahu wa taala, kala namung sakderma wa tawasobil haq wa tawasobis sabr. Kok mboten kok paling pinter mboten nggih, nuwun ngapunten nggih. Saestu niki sakderma namung wa tawasobil haq wa tawasobis sabr. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kanten sampun deng ngisak nggih. Ngisak dereng nggih? Dereng? Sampun nggih. Kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-ageng, mugi-mugi kita sedaya tansah istiqomah anggenipun pados ilmu kranten al istiqomatu khairum min alfi karomah. Sepindah melih nggih. Al istiqomatu khairum min alfi karomah. Utawi istiqomah iku khairun luweh apik min alfi katimbang min alfi 1000 karomatin karomah. Dados setunggal istiqomah niku langkung sae ketimbang 1.000 keramat. Tapi awake dhewe keramate napa nggih? Belas mboten gadah keramat. Keramate napa mboten wonten nggih. Tapi sing penting nek tuntunan Kanjeng Nabi wonten Quran nggih ngoten. Istiqomah. Babakan amal ibadah napa kemawon jenengan istiqomah. Jenengan istiqomah istighfar monggo sak gesang-gesange panjenengan ngantos sedo istighfar, sholawat, monggo bebas, tahmid, tahlil, monggo, la ilaha illallah. Yang penting dalam kehidupan kita wonten ingkang kita istiqomah. Mekaten ingkang saged kawula aturaken nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah wa ridha wa niyah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Bapak Ibu kajian kitab kuning yang disampaikan Ustadz Sugiarto pada malam hari ini, mengingatkan kita semuanya. Yang pertama, setiap kita itu pasti akan menghadapi kematian. Bahkan dijelaskan di alam barzah, alam kubur itu, seseorang yang meninggal atau seorang yang wafat itu sebenarnya layaknya orang yang tenggelam, yang mereka membutuhkan sebuah pertolongan. Maka menjadi catatan buat kita orang-orang yang beriman, semuanya kita akan mengalami kematian, semuanya kita akan masuk di liang kubur atau mengalami kematian, maka butuh bekal. Semoga dengan bertambahnya ilmu ini menjadikan bekal kita, bertambahnya ibadah kita menjadi bekal kita, ya, bekal yang terbaik ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya kita harus bisa menjaga lisan kita harus menjauhi rasa sombong, ya. Sombong terhadap manusia ataupun sombong terhadap Allah Subhanahu wa taala. Semoga
tambahan ilmu ini menjadikan kita menjadi lebih rendah hati, ya, sehingga kita dijauhkan dari sifat sombong oleh Allah SWT. Kita sempurnakan dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.